Iya. Heeh. Lagi aku kan baris ki ono nitih napa becak. Lah awakmu iki nitih apa? Nitih masih. Lah iya iki, lah iya. Wis tak batin. Wis jelas iki. Wis aja. Puan terus. Aja nemen-nemen, aja nemen-nemen. Iya. Wis diwasni ki lho. Ya sajake ngudhek. Ya, Mbak Inu, kersan nembang napa paring makan mantan di majalah yang boro tamu undangan. Uga Bapak Buang Ciwang. Angga, ya, diatur ke napa? Oh, lali janji nih. Emangnya janji karo sapa kok lali? Kari diriku. Emangnya dirimu melupakan janji. Si, aja rame-rame bojomu wis mulai moro. Bubuk. Eh? Babuk ana. Oh, iya, iya, rame-rame. Wis, si penting kayak diri nengkin iya. Si, alhamdulillah. Ini ki yus, pembuahnya kayak entok atau ngendok. Ya, cok, poro konco sudah laras. Gawe iki lali janji nih, cok.